setengah sebelas kurang wis limbukan. Mergo iki kontrake ming tekan setengah loro napa. Aja ngono ya, Mak. Iya, ora. Ya pancen ngene kok nak. Ya, mengko pokoke anggere tekan biar rak wis rampung lakone, perkara limbukan kuwi arep metu jam pira wae wis ora masalah. Ya. Perkara limbukan kuwi arep metu jam setengah siji, setengah loro, mengko bengi ya ora apa-apa wong jane limbukan cangik kuwi ora baku. Ya. Ora baku nggon lakon, ora baku nggon lakon. Ya. Iki sowan menyang endi? Ana kok patang dina prei nok. Ya. Aku karo kanca-kanca ngaso eneng omah. Lah iki pentas sak bubare prei. Ya. Ya kuwi ngibadah budaya. Oh ya. Ngibadah budaya. Ngene. Tegese wong duwe profesi sebagai dalang kuwi ya pancen kadang kala ana nggon-nggon dinggo golek duit. Ya. Ning ana nggon-nggon go dinggo ngibadah budaya tegese iki aja nganti ngarep-arep sangu, aja nganti ngarep-arep apa-apa. Ya, iki ana nggone dhewe. Ya. Lah kok iso kaya mengkono, sejarahe piye? Iki sowan Pak Lik Margiyono. Hoho. Sutawa ada jalan. Kok ada jalan? Margiyono ada jalan. Ya. Pak Lik ada jalan iki nganake utawa duwe gawe ya kuwi ngrabekke putrane. Oh ya, Mas Catur Cang Pamungkas, Mas Catur Cangkeme Pamungkas. Ya. Lah kacarita mbiyen jaman aku dolan mrene, ya. Aku nek mrene jujur wae nok, ora tak tedeng ngaling-alingi, nek sowan Lik Bagong utawa Lik Margiyono kuwi mesti nek wis kebingungan golek lakon. Oh. Disuwuni lakon sing angel, lah aku mesti sowan mrene tak kon critake utawa njaluk balungan lakon. Ngono ya, Mak. Kowe isih kekurangan lakon. Nek perkara gawe lakon Bagong serahkan kepada saya. Iya. Ning nek lakon-lakon Bagong ini pancen yo angel tenan kok. Iya, nek ora apal yo angel tenan. Ya kene iki sing tak nggo jujukan aku golek lakon lan sak piturute. Iya. Tur dasare wis tau tate aku omong karo adiku si Catur kuwi jaman durung duwe bojo jaman semono. Iya. Rabi urung tur durung Mas. Sone rabi aku sing mayang. Tenan lho iki tak sekseni. Ya. Lah dilalah kok ya rabi tenan. Ya. Lah wis kalah sekalah. Kalah sak omongan ya terus padha rawuh nang nggon aku sak keluarga nggawa gula, nggawa teh. Ya. Lan sak piturute wis lek ora sah dadak werna-werna sampean mang yasa panggung. Oh ya. Ha nah, terus mengko li ubo rampene aku sing tanggung jawab. Kanca-kanca aku sing tanggung jawab. Oh. Dadi kanca-kanca iki sing tanggung jawab kowe. Sing ngomong sapa? Ado teko ki ya sak karepmu wong aku. Aku wis omong aku sambatan kok. Nek do teko ki ya berarti do tresno karo aku, do ngewangi karo aku. Dene ana sing ora teko ora masalah. Ora apa-apa ning ya ketentuane ora teko sak lawase. Iya ngono ya, Mak. Iya. Dadi ya wis sinden-sinden barang ki ya. Iya. Lah mula kuwi kabeh wis beres no. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, aja kuwatir. Awak dhewe ya kudu nglenggono. Wis diparingi rejeki apa jenenge pentas saben dina. Iya. Nek ming utawa ngibadah budaya sewengi kok kaya rasane kaya ora ana apa-apane. Iya. Ki wajib karo awake dhewe. Kejaba saka kuwi. Iya. Lek ada jalan iki mau Lik Margiyono, Lik Margiyono kuwi mbiyen wis suwe banget le nderekke bapak Suwargi, Pak Superhero. Oh iya. Sopo? Suparman. Iya. Bapakku Pak Suparman ki diderekke karo Pak Margi. Mula aku ngono mangsan yen aku ki melu digedhekke nok. Ya. Aku melu didhek-idhek, aku melu digula wentah karo Lik Bagong lan Lik Margiyono. Mula nek aku mbales kanthi srana wayangan neng kene iki jane urung apa-apa. Ya, pancen ya ngono ya, Mak. Ya kudu ngono. Panjenengane ku ya mbiyen warga laras. Oh, ning warga laras sing jaman sepuh mbiyen. Oh, saiki wis entek. Oh. Kari papat nek ora kleru. Patang piyayi, Lik Bagong, Lik Wandi. Terus Mbah Darsono. Karo Wondo.
orang sing karo si jenis apa ya wiki barta itu karo lek Margiono iya mengkari semono kuwi sindene kabeh wis entek wah mengkari lek lek yatine kuwi garwane Lek Bagong kuwi sing isih sugeng iya ya diwet-wet sehat-sehat kena iya kandhen ya bener iya dadi ngibarate aku omong karo kanca-kanca Pak Margi Bagong kuwi pencipta bendera warga laras lah sing neruske ya kanca-kanca kuwi iki oh mula panjenengan iki dianggap sesepuh iya wajib disep oh sesep ngelmune nok iya pancen ngono lan uga kanggo adikku Catur Cang Pamungkas iya iki wis kelakon rabi iya ya wis ora apa-apa lah ya ora ketang dalane ya wis apik iya nih ya wis ora apa-apa sing jeneng kaya ngono iki mulo ana lagu dalan anyar iya pancen bener ngono ya mak ora apa-apa sing jeneng jodho ki ning astaning Gusti kok iya tiwaso ngepek perawan ning nek ora iso mrajake wong lanang percuma iya arep nuwun sewu Mas Catur ki endilalah kok ya keparinge Gusti entuk ya kuwi kena virus corona komunitas rondo anyaran ning ora masalah iya ngono ya mak iya santai wae nok ya sing baku pokoke tak dongake sakinah mawadah warohmah ya amin sing dikarepke ora ana aral melintang jone napaki ana ing Bali Wisma ya ora ana apa-apa nggone nambut silaning akrama ya panjen bener ngono ya sing entuk perawan sepasar bubar ya pirang-pirang ning ana sing entuk rondo anake 5 nyatane ya atut runtut ya ngono ya mak iya mula sok aja cedak-cedak Fendi ya dolane kalau Fendi ayo ketularan. Ya ora apa-apa ya, Mak. Heeh. Muga-muga anu ya nok muga-muga lancar. Ya lancar sak kabeh wis malah. Ora apa-apa wis. Ya sing baku sing jeneng wong tresna kuwi gegarane ya pancen ya ming tresna kuwi karo seneng. Nek wis padha-padha senenge wong tuwa arep nendi meneh. Ya wajibe ya ming apa jenenge iki apa nuruti karo karepe anak. Iya, pancen ya ngono ya, Mak. Iya, dasare ya Catur ki anake artis dadine ya artis apa? Trio Libel. Iya. Wandi Margi karo Surono. Iya. Wis telu-telune iki pasuryane ra iso dibedakke nok. Iya. Sing sepuh dhewe sing tengah karo sing ngragil. Hooh. Ki Surono. Iya. Ki Surono parang kusuma. Iya. Iya ya, Mak. Ragile wanda. Wong prihatin ning liyak. Sing jenenge wong nenepi ning liyane nggon wae akeh kok nenepi ning parang kusuma. Ya ora apa-apa ya, Mak. Ya wis ben kok. Ayo seneng-seneng, Gir. Iya, ayo. Suka-suka pari suka. Heeh. Sarep ngopo to, Nger? Sanggri awake dhewe sowan mrene engko mayang nganti tekan biar esuk iki wis sah. Ya. Wis ora ana piye-piye, unine awake dhewe ya wis dileksanani nggone janji ro adiku lanang Catur Cang Pamungkas kuwi. Ya. Yen ning Nawala iki jane ya wis ya ora apa-apa nok, nyuwun sriuning. Oh ya, sakinah mawadah warohmah. Kagem pinanganten guyub rukun kaya mimi lan mintuna ayam ayem tentrem ijo royo-royo kaya godhong dringo. Oh iya. Matur sembah nuwun saking Pakde Eli Wiyono. Oh iya. Disuwune pamundutan ya dicaosi ya, Mak. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Seneng atine sowan mrene. Ya wis pokoke bubar-bar ya wis. Kanca-kanca pengrawit rasane dadak ting sliri. Neng ngarep omah kak tendiangi iya terus langsung jujuk titiane dhewe-dhewe langsung mulih iya ngundak marai kisruh pikirane lek ada jalan iya lek Margiono ndak marai kisruh wis aku wis janji kok karo panjenengane wis terus piye le aku kon piye sampeyan mang dandan Jawa nemoni tamu pun cukup lah terus ubo rampene pun toh
pangpasrahke kula mawon kabeh. Oh ngono ya. Tak pasah tak tanggung kabeh nok. Ya. Oh anggere bar mayang iki sesuk, esuk terus neng kamar ora metu-metu. HP dipateni. Ya. Dadi nek ana wiyaga takon bagaimana ini? Bagaimana cengelmu kuwi? Ya. Ngono. Kok ya. Aku lakon serius ora ana bayarane. Ayo ga aku. Apikku iki ya nak. Ya. Nek lakon Bratayuda bayare akeh. Wah, iso nangiske sapa-sapa. Ya. Tenan kowe yakin ora percaya njajal nanggap apa? Ha iya. Mulane kuwi. Yo, tetembangan sing kepenak ya. Wah, jan seneng aku wis mentas kabeh putrane Lik Margi Bagong. Ya. Sing barep si Tutuk. Sapa? Tutuk. Tutun. Nah, si Tutun ki wis mentas. Ya, wis apik, wis bebrayan saiki adine ya wis mentas. Ya, ngono ya, Mak. Ya. Iki manten wis ora bakal ketok ning pawiwahan. Wis mesti ndelik. Areng ngapa ndelik? Mantene ndelik iki areng ngapa? Hah? Wis prayoga dalane. Iya. Aneh-aneh. Iya. Nek carane nganu ki arep numpuk aspal. Iya. Iya. Ora apa-apa isih keturan akeh kok. Iya, ora masalah ya, Mak. Iya. Isih keturan pirang-pirang tahun kok. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ayo, seneng-seneng ki ana pamundutan Sri Yuning, Nok. Iya, diaturake. Sri Yuning Mustika Tuban. Heeh. Ki limbuhan arep tekan jam pira? Iki ora usah dijami. Butuh engko nek ora ana pamundutan lagu ya terus pasih banjoba nek pasih banjoba terus jejer pindho diruntutke nok. Ya. Mergo Lik Bagong kuwi dalang piano dalang sepuh sing nek gawe lakon runtut apik. Ya. Nek iso awake dhewe niru. Ya, ngono ya, Mak. Heeh. Dadi ya guyonane kecekel, lakone sing runtut ya kecekel. Ya. Nek ana sing ngersake lakon runtut ya dicaosi, ana sing ngersake lakon guyon ya dicaosi. Ya. Sapa sing kepareng nyekar mengarep maju nembang Sri Yuning. Iki toke sinden ku rada males-malesan iki. Begitu tak kandhani nek sesuk iki tidak ada apa-apanya iki terus maune iki lelinggo ngene terus dadi. Iya. Ana sing muni ngerti ora dandan. Ora dandan ya elek tenan wong le ayu ki ya ming le dandan kok. Iya, mula wis tak biyo warake bola-bali tok sindonku ki nek ayu ki nek ming dandan. Alise ditambahi dawa, matane dinehi ireng-ireng, lambene diabang, raine dinehi putih-putih ketok ayu-ayu. Aku nek ngerti asline. Wah! Aku emoh ketemu kok. Wo. Ora kalap sak imit-imit. Iya. Nyatane singset-singset. Kuwi rak disetageni. Distageni nggon peteng ketok singset-singset wong arep stageni petenge dicilik kesek set lagi distageni akeh tok singset ana asline wah linggowe peteng iso ndledak medhun heeh mlakue ya aja ngono lha kuwi tandane nek sinden makmur wo sinden makmur sinden kecukupan apa-apane ya. Nah, sinden biyen to sinden saiki ya beda sinden biyen ki nuwun sewu takono Lik Yatine kuwi. Ya. Mayang adoh ra tekan gone mandeg dalan, mlaku karo dalange kulino, aku ya kulino melu bapakku kok biyen. Mayang neng pereng Merbabu ngono kuwi dipethuk jaran. Wo. Apa iya? Iya, dalange kok numpak jaran wiyagane mlaku. Wong ya kok biyen ki setya bekti karo dalange. Iya ya, Mak. Iya. Kuwi lho sing marahi aku sok meri. Ya. Sing jeneng bapak mbiyen tumpake jaran. Iya. Kaya Lik Wandi, Lik Bagong, wiyaga-wiyaga warga laras mbiyen ki do mlaku turut mburine kae klem-klem munggah gunung mongko ku. Iya. Ha piye dijajal piye? Aku tak numpak mobil terus sinden wiyaga mlaku turut mburi kae lho. Karo dondongo nglimpang-nglimpang. Nglimpang das.
Iya ya. Oh tenan no asli. Iya. Biyen ya ora dijejer nang kono kuwi, biyen dijejer nang Guri. Iya. Telu. Oh. Sinden warga Laras ki biyen papat. Iya. Lek Yatini. Iya. Ibu Kodirah Suwargi. Ibu Sri Yatini bojone Lek Pardi utawa Lek Udewe. Iya. Woro Sudaltri. Iya. Kuwi sangger kuwi muni oh jenenge oh jilu jiro jilu jire gonjeng mereng wah penonton ana sing gulung koming. Iya aku nyawang kenyo lencir kuning kuwi wis horentok kae gemblonggong kae. Iya ngono ya mak. Iya ora nganggo sound system kaya saiki sound system dadak sound control nganggo sound buangan lan sak piturute. Iya biyen dalam biyen iki men cukup horen loro. Iya nek iki nggon genter utawa wit sing dhuwur banget guys aku nyawang kenyo aku penonton kowe nganti ra iso dibiak jaman semono iki no. Iya jaman biyen yo mak kowe wis menangi menangi. Oh aku cek kelas 0 cilik kae. Iya utawa kelas SD senengane turu nang pinggir kota nek ora turu nang pinggir kota turu nang nggon Gambang karo Mbah Yitno Suwargi sing nang kene. Angger Mbah Yitno mesti manuk kuwi dienggo dolanan kae iki. Mula saiki gedhe. Kuwi sebab saka wiyaga-wiyaga. Anggere muni lakone apikno te mbugah ki manuke diuter-uter kae. Ayo tangi, tangi iki butone gedhe arep metu. Ayo tangi, tangi. Ha jaman semono kok ya iso ngene lah aku ya. Ben ra apa-apa nak. Iya. Yo. Nyekar mak. Mula saiki nakal. Sriyuning. Sriyuning sing nyekar Mbak Agnesia Nandasari. Monggo, ya. Ayo nak jumeneng. Ngaturke Darmo Bekti. Ya, lawan senior. Ya, seniman senior. Ya. Ayo wis. Anu iki sepi njaba jero. Iya. Sepi njaba jero tegese. Tegese sing njaluk lagune ora ana. Iya. Janjane kena-kena nggo bayar sopir ning ora ana blas. Ya ora apa-apa, Mak. Ayo, Nger. Mbak Agnesia Nandasari. Iya, iki ya terlama iki melu warga Laras klasik sing tak bentuk iki wis saka kelas 5 SD nganti saiki wis anak-anak siji ya iki. 17 tahun, Pak. 11 tahun lho. 17. 17 tahun? Nggih. Edian. 17. Biyen kowe iki wanggur kowe nyanyi aku malah memeng ndelokke. Amarga biyen isih SD nganggo rok cendak kae. Anggere muni 5 menit lagi. Ah, mboten ngefek nggih, Pak. Kurang efek. Iya. Saya aku kok ndelokke mah pekewo. Lah pripun ta padha mawon lho. Ayo to kelingan dek cilik mbiyen kok ya. Oh. Ya tadi ora kepenak rasane. Kayane nggih mboten berubah niku. Eh sing ngomong sapa? Ya berubah kok ya. Nek kowe ora berubah aku sing berubah. Napa? Ayo. Nggih ngaturaken napa turut berbahagia nggih Pak Kagem Mas Catur kalian Mbak Anggi. Oh, Mbak Anggi. Nggih, Mbak Anggi istrinipun Mas Catur. Saking Secang. Iya, saka Secang ning asline lenggahe ning Yojo ning asline Secang. Iya, kok ya iso tekan kono to ya lentuk. Sing jeneng jodho iki dipalang ana gunung. Dipalang ana segara mesti bakal jodho. Bener. Aku tahu kok dipalangi gunung tak biak. Antel tenan. Saking gedene ora. Antel ora. Apa toh gunung toh? Ayo gunung. Lah nggih. Iya. Iya. Gunung kok apa? Nene. Putri kang sulistyeng warni Sriyuning mustika
putra Kanjeng Sira lawe neno neno tak pranggung bejana kara bebelo bebelo Wiratmaya ki ana sesuatu sing ditunggu netizen lho no. Waduh netizen streaminger streaminger ki penonton streaming neng Indonesia dan di luar negeri yo mengko aku tak ngaturi Lek Margiono ya tak kon munggah neng panggung tak kon nyejarahke jaman aku cilik. Wo ya menarik kuwi. Apik kuwi. Ya kenakalanku lan sak piturute. Ya. Biyen aku nek melu mayang piye? Ngono kuwi iki sejarah dadi ana ana saksi mata. Wo ya ya Mak, saksi mata. Ngono ya. Heeh. Terus tan wurung sriune gugur dadi dadi mustikane Oh,
Aturake sugeng rawuh karo Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat rawuh. Rawuhna ya. Nyuwun pangapunten wonten tim-tim sing tukang joget wonten ngajenganipun mboten nilar dhateng tata krami kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Ngono-ngono kuwi gawanmu to. Utu. Kuwi merentul saka atine dhewe kok nak. Iya, ngono ya. Iya, kuwi dadi nek teko ya kaya pentas nggawa koper. Isi sandangan terus golek nggon salin terus pentas. Oh iya, ya iso ora apa-apa, Mak. Iya. Aku nek ndi-ndi ya teko kok nak aku ya gumun mbok menawa kuwi menjadi kepuasan diri sendiri nggone nyengkuyung karo awake dhewe. Ya. Sinatan nyandang kaya ngono terus joget. Ya. Kuwi waras kabeh kok nak. Iya. Ngono ya. Heeh, kuwi pancen ya seneng karo kabudayan. Ya. Ayo nak. Ben supaya komplit bengi iki pancen niate pancen dudu tanggapan, bengi iki pancen niate ora kok penjalilik Bagong kuwi nanggap awake dhewe ora. Nanging iki malah tak walik pisungsungku kagem panjenengane Pak Margiono. Ya. Sing wis biyen melu nggula wentah karo aku sithik akeh wis melu makani aku nganti gedene semene. Ya. Ngono ya Mak. Iya, nggon golekke pangan awake dhewe, ngono sak keluarga. Mula ora aneh nek awake dhewe genti nyenguyung apa sing dadi kajate Pak. Ada jalan utawa Pak Margiono kuwi mau? Iya. Nggone ngrabekke karo putrane ya kuwi Mas Catur Cangkem Pamungkas. Cang. Ora nganggo kem to? Ora. Mas Catur Cang Pamungkas. Iya. Kanthi srana supaya padha pana no. Ya, ben engko awake dhewe diutek-utek ora apa-apa. Ana eleke jaman semana ya iso ora apa-apa. Ngono ya, Mak. Ya, ning sing wigati Pak Margi ya tindak ning panggung kene. Ya. Men kanca-kanca warga laras sing saiki padha priksa salah satunya yang masih tertinggal di dunia fana. Ya. Tegese isih sugeng mumpung isih ana sing sugeng iso nyejarah kene. Ya. Ayo, Lek. Lek. Ya. Bar suntik lho. Bar suntik iki apa gagas sumbangan kok? Ora. Cetha tamune wis banyu mili kaya ngene kok. Iya, ngono ya, Mak. Iya, anggere mbiyen kaya gelem kaya aku ya lewuh bathi. Oh. Carane? Carane ya nganggo hitungan. Daya teko iki berapa? 50. Makme kono. Ha. 250. Makme kono prasmanan. Oh. Nek ora ngono wong ewu saiki ora bathi. Ha iya. Saiki okeh sing do nyandang bathik tanpa nganggo ming paitan kono ana wong ewu nyandang bathik amplope kosong melu mangan sak keluarga. Okeh banget teh nok. Iya. Ayo Lek, kene Lek. Turuk, turuk, turuk. Bang jeng tung sep. Ayo wis maklum karang wis pirang-pirang tahun ora mayang dadine selak kesusu pentas. Ayo. Iya. Iki nok. Iya. Ki mbiyen ning warga laras jaman suwargi bapak cekelane apa? Cekelane werna-werna. Wo, apa-apa iso. Ngendang ya apik, ngrebab ya apik. Iya, ngono ya. Heeh. Werna-werna nok. Iya. Aku mbiyen sok kelingan malah panjenengan iki sok ditakoni ro bapak anggere jaluki lakon rada angel ngono. Gong, piye iki lakone? Nah, terus disejarahke kae. I nyeluk ya gong ngono. Heeh. Apa kumpul kempul ngono ya ra. Ik cau cau simek, Mbak. Ayo, Lek. Ya, wah. Nderek binga
Le Margiono sampun molo kamaken Kang Putra Mas Catur Cang Pamungkas. Iya. Saged kula namung nyumbang kaya ngeten niki pun mbuh kaya ngapa wujute lek mang tampa kanthi ikhlas niki conto utawa kinarya dharma bektinipun kula kagem Lek Margiono sing pun kula anggep wong tuwa kula dhewe. Amin. Matur sembah nuwun namung saderengipun kula atur mangayu bagya dumateng sedaya para pamriksa pamirsa. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam rahayu. Sampeyan niku Islam to? Oh, kepiye? Ora. Iki lho. Yen apa jumeneng, jumeneng penonton ngersakaken jumeneng. Ha. Wis tuwa e. Ora apa-apa. Waeca. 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 Aku nduwe obate. Wingi bar tuku. Wingi bar diparingi Gusti Yuda. Kanjeng kepeksa kagem jangkepi kawontenan namung utaminipun panjenenganipun Gusti ingkang sanget kula mulyakaken Gusti Yuda nyuwun pangapunten kepeksa kula jumeneng saha para pamriksa pamirsa awit nek mboten ngoten dakange dak gelo. Nuwun sewu kula sepados ngaturaken dumateng nggih padados pundi kidalang namung estonipun menika tesih anak kula. Menawi ngaturaken purwanipun kula mboten gambar nek Seno niku sakniki somayang kaya koten. Kula sesine. Rikala aliat alitanipun nek melu bapakne, nek melu swargi ramane. Wayange ten niku le ndelok ngeten iki. Krosi niku sing dienggo sedhek niku lendiane niku wonten ngeten iki dadi bapakne dibokongi. Menika kula seksinipun. Namung sekedhik saking sekedhik sareng piyambakipun mendekati dhateng budaya ringgit nggih sepisanan ki nyekel wayang nggih durung cetha durung petha naming lami-lami lajeng merga saka kulino terus dipelajari mongko nggih para kanca-kanca pradangga warga laras rumiyin estonipun gemati kalian piyambakipun. Heh, dadi rungokke kuwi. Nalika semanten kala wau sampun dipun ucapaken ning pereng merbabu ning wastu, kula ya sesine. Nalika semanten pancen ya mlaku mongko wonten ing mriku hawane ademe ora umum. Nalika semanten swargi mara sepuh kula Pak Yitno niku rak ming dipasrahi nyuling nanging dilalah gamelane gamelan mriku mboten wonten sulinge. Dados ming dipasrahi kalian swargi Mas Parman kang mangsa budha Sena ademe kok ngene. Dados Mbah Yitno rumiyin sedalu niku mengekep manuke Pak Yitno. Astu menawa soalipun namung anggere obasiti bah set anggere bah kendurak mesti adem set mila lajeng swargi Mas Parman arepa kowe mung kekep manuk sewengi pancamu padha nek nyuling kula ngertos piyambak menika nalika semanten. Namung kasunyatan sekedhik saking sekedhik gandeng kula piyambak nalika semanten nggih purun boten purun kula lajeng dipun timbali swargi panjenenganipun Rama Timbul rada senggang sithik mboko sithik mireng-mireng nalika semanten sepisanan menika Bu Yekti awit swargi Mas Parman sampun surut kasidan jati ingkang rawuh panggenan kula Bu Yekti lek Sena kadhi coba mayang sing biyen lengganane bapak neneng desa menawi mboten klentu Nglaren ya Mas. Nggih. Sepisanan wonten dusun Nglaren.
mongko mboten kok ateges kula menika ngumbar wirang mboten nalika semanten ringgitipun Suwargi Mas Parman sampun mboten jangkep. Didol, nggih didol. Mboten kadhi tutup-tutup. Aja dibasake mboten jangkep. Didol wonten mawon. Iya. Nalika semanten kadhan kula sampun jangkep kalian Ibu Yekti men dinggo anak elek dicoba ning ngaren. Oh nggih monggo. Estu menika estu sungguh-sungguh terjadi. Kula ngertos sepisanan le pentas Maseno satu malam. Wiyaga doraka bernabuh sinden doraka bernembang. Kabeh padha tangisan. Estu menika. Awit kelingan dateng tiang sepuhipun anggenipun kemutan menika mergo kesaenanipun Suwargi Mas Parman. Kesaenanipun mugi-mugi kesaenanipun Mas Parman mika tumurun dateng Ki Seno Nugroho saya dateng kru utaminipun. Awit Mas Parman Suwargi nggih kalian pradonga kalian waranggono menika nggih sanget anggenipun tresna ayu nyambut gawe bebarengan iku ora ana dalang karo wiyaga anane mung bebarengan nyambut gawe aku tanpa kowe ora iso mlaku nalika semanten ngaten kula pinangka seksi gesang mbok bilih menawi purun nyerak kakang kula nika ya Kang Wandi niku nggih dadi sesi nggih duka niki sakniki ten pundi niki paling ngidul rumplik surana niki Wandi niki Wandi ini mandi nom ini setapak demi setapak pamireng kula saking warga masyarakat syukur nek Mas Parman iki duwe dukulan lajeng pentas kaping kalih wonten kecamatan Bantul Kemutan Ki Seno Nugroho Kemutan syukur wonten kecamatan Bantul ya tesih ngagem gadahan kula namung dangu-dangu kula kalian Ibu Yekti seneng kuyung putra-putra antawisipun Mas Bayu Mas Bimo kula namung nyaosi masukan mak nun sewu kula mulai matur kalian Mbak Yekti saged mak ngaten ebo api gandeng Mas Parman ki ninggal gamelan isih komplit wayang urung genep mingkarek genepi luwih apik meneh nek wayange digenepi. Kula mboten kok ateges kula mboten oleh wayang kula dinggo anak kula Seno mboten babar pisan. Nanging langkung sae nek perangkat utawi alat ki wis kagungane dhewe utuh. Estu. Kala wau Mas Bima utawi kamasipun Mas Seno ya rawuh. Menika ya nggih dados sesi setunggal kalih tiga piyambakipun lajeng tumbas kulit bruke kula lek mangsa budha lemar gaweke wayang kanggo genepi wayange simak nggih nalika semanten kula rencangi mongko anak kula tutun urung iso napa-napa kula corek dhewe sareng sampun dados corekan kula kalian Mas Bima iki arep cepet didum awet sepisanan tuku lulang telung kebar iki diduduk didum ditatahke wong telu wonten gendeng utawi bangun jiwa lajeng wonten kadipala lajeng wonten jodhok sampun dados kebingan bruke tenggen kula bru lah terus pripun lek Mas Bima ah iki disunggingke bali nyunggingke niki mugi-mugi keluarga kula kadipala wonten niki telung kebar kebingan cacah pinten kula bruke kadipala kula caruk nalika semanten pokoke iki sunggingen dicaruk gedhe cilik pokoke ragate nyangang 1000 jaman semono jaman semonten proses kangge nenggo dumadosipun wayang iki kudu tuku gapit lah terus pripun lek kula gadah lengganan gapit wonten Bukir Sari naminipun Bapak Jiono nate dados lurah Bukir Sari nanging nalika semanten kalian kula pitados mingkarek duwe dhuwit 70.000
Ling gawa gapit wonten nek ming 40 mawon. Mengko kurang luwih nalika semanten regane 800.000. Ming ninggal duit 70.000. Ning gandeng Pak Lurah pitados dateng kula. Kula nyen namung ngatos-atos kalian anak kula Bima, Bim. Sesuk kowe nek nyicil rego gapit ora sah karo aku, rene kowe wis ngerti omahe. Kepara estu. Sunggingan dados sing telung keban kuwi brukke ten kowen, bruk. Lajeng gapit dipun brukke kowen, bruk. Kula nalika semanten nglampahi dalu nderek ngladosi kiyaine Patalan Swargi nek awan nyethuk gapiti wayange niku. Niku bocahe. Namung kula bombong saneng kula ben dipun jereng ringgitipun senajan anak kula Sena sampun saged wiyasa ringgit kados mengkaten ngantos cara yayi ngerti walah wayange ngarat-arat saking okay. Awit menawi pun timbang kalian rigit pedalangan rumiyin wah Gusti Yuda sampun nate ngendika wayang dalang biyen kuwi kok kemen satu selawe nggo simpingan matang puluh edeng sing kudu dudan turahane ning ambak ming satu selawe mbok arti jaluk ilakon dadine Gunung Merapi ya iso wis pokoke jaluk ilakon napa-napa ning ya niku ming silian kabeh wayang ini. Nah nggih menika kula pinangka seksi sareng ngoten ringgit sampun lumampah sae sae anak kula Sena lajeng saya berkembang-berkembang mila dalu menika pami kula menika dipun wastani tiyang sanes nek kula nanggap ora kuat kula nek nanggap mesti ora kuat awit kabaripun Sena menika pentas wengi ditindakke dalang umum ngene iki dadi patang panggung kok ya. Kuwi urung ning panggang, daerah panggang iki Sena sewengi nggo 3 sasi ning panggang. Kanggo pespa, pespa. Mboten kok ateges kula niku ngasoraken mbok menawi menika wonten kadang kula ing saking panggang mboten ateges kula ngasoraken dhateng sederek-sederek kula ingkang domisili wonten panggang namung kasunyatan. Awit nalika semanten ngrumaosi mayang ning panggang ki nek ditung duwit ora sepira arep mayang kok bengi mangkat jam 8 esuk. Lah le mlaku wiwit saka nglanteng 12 tekan panggang ning desane ngendi sing diarep-arep kok anggere wis tekan nika sing jenenge bibal ki agek entuk cara sakniki angkringan kowe ming wedang teko pacitane udah odok meniran. Darak-darak niku padha mawon. Rene kula nalika semanten ya rada sawetara. Nek arep mangkat kuwi mempeng era umum gitu. Awong urung ngantuk kok. Tan kok capo basa mulie. Wis awake kesel sewengi ngangkang kula nate mulih nabrak wit kluweh. Wis ora ditulungi digeguyu kanca kula lah kula ora nesu. Wis bathuke menyonyong malah digeguyu. Menika lelampahan kula. Lah pungkasanipun mangke mindak para pamirsa gelo ora mirsani le pentas anak kula Sena. Ora apa-apa. Lah teneng kula niki nanggap Sena kok ngomong dhewe. Kok ora apa-apa. Kula niki ngaturi nuwun sewu ngaturi anak kula Sena menika badhe caos panglipur dumateng panjenenganipun para pamirsa pamirsa pramila kejawi kula matur nuwun kalian anak kula Sena kula inggih matur nuwun dumateng para sutresna budaya ing kelenggan menika nekseni pentasipun anak kula ya ana sing usul lek nakalku piye ayo kondang ora nakal. Di menawi wonten ing kabar mlilo anak kula Sena lulus mulus namung kok kula mireng jare ya di samping mulus ki meneng-meneng ya. Lakur menus kok ngono wae. Mengke urung ana wong takon bapa wae. Lah kula tuweke ya krungu kok ya.
Damar mancung sinumpet nak. Ojo ojo, ora apa-apa kudu tok tanggung wis ben. Nggih mugi-mugi wong sedaya menika kula kinten nggih gesang wonten ing beberapa mriki mesti akeh pari menapa pari gudo ingkang ageng mengkari gudo menika kuat apa ora ora lanang ra wedok langking koten to Mas. Leres. Lah ino lali salah apes lan mati niku anggone menungso. Lah wong kula piyambak niku biyen awal-awale yati niki ya gudo kali kula awale. Ah. Ndel ora. Ning nggih gandeng saniki wis beranangan kula wis sampun nrimah. Jak tenan sik. Pokoro sesuk ki wis kono lunga saka kowen. Ngono ya bejaku ya to. Nggih. Nika namung kagem napa nggih selingan mawon. Dene nun sewu. Mugi-mugi kelenggan menika kajawi para pamriksa pamirsa nglestantunaken anggenipun tresna budaya. Ugi anak kula Sena Nugraha gandeng sak menika menika kula ngertos piyambak. Kula ben menika kula sowan menika nganti kula urung dianu aku rak kaya dokter to Lik. Niku wong ngene. Lah ngopo pasien kok banget ngoten niku kok ya. Lah kula niku cara wong tuku bakmi. Kula wis teko niku disalip sing teko keri le ngedoli dicicikke sing mburi kok ya. Aku ngerti nek rangke idit kok. Hau yah kecemplung banyu. Ya tenan. Lek Bagong wis nunggu karo Lek Yatine karo sak keluarga, dayoku teko aku ya. Monggo Pak rumiyin. Lah menika, menika namung tiyang nyuwun tulung. Estu kula piyambak ngermasi wong kula sareng sampun matur kathah-kathah niki kula aturken napa wontenipun nggih. Gandeng anak kula catur nggih kalian kula menika sedulurku seniman dalang akeh. Anak kula Aneng Keswantara menika dosen isi. Omong kalih catur ngendika arep catur. Mas, matur Pak D. Sesuk ning nggone dhewe iki gamelane nganggo ndekku. Monggo kagunganipun Mas Aneng kok ya ngarat-arat ngeten iki. Lho nggih, matur nuwun. Prakitan ku wayange ndek dhewe. Oh nggih. Astu. Sareng nalika semanten kula matur kalian beliau. Wis ora, pokoke gamlaku arep tak gondono. Nek kowe ra nduwe dhuwit nggo bayar truk tak bayare dhewe. Engko nggo mulih tak gani mulih dhewe. Pokoke kowe sedia panggung. Wah, sareng ngoten. Nggih. Catur dari kula kedah pripun Mas. Wes pokoke rasa werna-werna gawekno panggung wae 18 dan sareng sampun rampung rembakipun Mas Eno matur nuwun sampun dipun tampi rembak kula gandeng sampun cetha panjenengan lajeng bayar kula pinten kula rak ngoten niku ya kecrete wae ora metu asline mboten metu blas kula nggih ya sampun dipun tampi atur kula satemah dalu menika saged tumapak ing damel tumapak ing karya kula kula ambali malih nek kula nanggap mesti ora kuat gumelaripun anak kula Sena seneng kuyung putu-putu kula Waranggana anak putu kula Pradangga menika kados menapa bombonging manah kula jane kula wau mengarep nangis mergo jare wong ki paling luwes kene ider tangis wis mayang sewengi sesuk ninggali arek niku cetha oleh kula dol welas mayang sewengi sesuk-esuk ninggali oleh kula dol welas rak berhasil yen makapunten kula kinten namung dumugi semanten kemawon mangke ndak nandar-andara ngedukur menawi panjangan angin kula matur mangke mindak damel kuciwanipun para pamriksa ingkang badhe menikmati pentasipun anak kula Sena Nugraha. Sena Nugraha nggih menika rumiyin aliatanan alitanipun surai gedhi niku jian gedhi mongko ireng gak mendonong niku ciliane estu niku lah kok saniki dadi
kaya koten saiki isih gedhe lek sirahe. Sirahe gedhe buat kowe wah sirahe mengko nek ngentutke iku mendelong wah pokoke wis ngoten iku. Sak menika nyatanipun piyat dados sekar latining para para pamriksa para sutresna kula matur nuwun lan kula nggih weling le seno nuwun sewu. Seno kowe kirane saiki akeh keparenging Gusti dikeparengake pinunjul kowe kudu sehat lahir batin. Lahire ditata kesehatane, batine aja nganti keciwa lan aja nganti gelo. Kula supaya ditresnani dening warga masyarakat. Kula rumen nggih niku tak baleni meneh. Kowe iki cahya aja. Aja ninggalke ya janmu. Kula nggih ngoten. Ning nek pentas sak karemmu ben ditresnani masyarakat. Kula kinten iki anak putu kula mesti kula ngoten niku nek matur. Kowe cahya aja ya janmu. Donggah no doa rumaten ning nek kowe pintas ning jopo are nganggo nalika semen dereng ungsum dram ing agek siji loro are nganggo dram ya oleh nganggo bom ya oleh kok kula nggih ngoten niku awong kedadosan estu wonten sasana inggil kula kesupen sing ringgit sinten dalang saking Jakarta Bulgawa Mercon pas dor almarhum Yusamiati jengkelak dadi masuk rumah sakit mergo nyindeni wayang krungu mercon niku lelakon pun plakon nggih jauh nggih kula wangsuli malih kula kinten cekap semanten dados napa menika kula sepatus ngaturaken awal perjalananipun anak kula Sena Nugroho sampun kula aturaken sawetawis. Ya menika gandeng sak menika kula sampun awes-awes sesambetan. Sampun arang-arang le ketemu. Upami kokean polah kula nggih mboten ngerti. Nggih mugi-mugi lulus Raharjo samudayanipun. Nuwun sewu rahayu, rahayu, rahayu ingkang pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ngono iki mah ya mah iya tenan kowe ora goro kono iya kowe mbiyen yo ndase gedhe aku mbiyen ki nganti diparapi Pulunggana. Oh Pulunggana ki wadya dandang mangure sing cebol ndase gedhe sing ae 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 ngono kae iya kaya aku mbiyen Pulunggana anggere melu ngono terus biyagane bapak ki mesti do muni kuwi Pulunggana arep melu kuwi Pulunggana ya. Iya ya, Mak. Ning saiki bareng gedhe. Oh, iya. Yeah. Waduh. Oh, gleleng. Ya, wong iki aja didelok cilik-cilikane. Iya, pancen ya. Dadi wis ngerti dhewe nek panjenengane iki gedhe lelabuhane tumrap aku no. Iya. Ora duwe wayang di yasake wayang. Iya, biyen nganggo wayang Lik Bagong wayang pisanan. Pisan pindho ping telu terus diyasake wayang. Iya. Wayange bapak biyen didol. Didol. Rasa dadak ditutup-tutupi apa-apa ki. Sing ngono ayo aja ditiru, sing ngapik ayo ditiru, didol. Oh. Ambien kebutuhan mendesak kok ya. Iya. Jane ya ora entuk ning piye meneh didol. Iya. Lah dalang ora adol apa nek ora payu. Iya. Adol wayang ku adol gamelan. Ngono dilalah gamelane ora katut didol. Iya. Lah aku mengkari ngoyak golek wayang. Oh iya, ngono ya Mak. Iya. Tenan aku ora goroh. Ya, kuwi mau lek Bagong mau saksi hidup mula kan aku wis ngomong to warga Laras ki mengkari pira. Piyai sing isih sugeng ya disehat-sehatke lek Bagong karo Mase lek Bagong. Ya. Ya kuwi lek Wandi terus so siji meneh Darsono Mbah Darsono. Ya, kuwi ya iso dijaluki penemu. Wis rada lali. Mbah Darsono ki wis ahe-ahe ra karo-karuan guys, ketuan kok no. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Tur aku mbiyen ora tau diulang ro bapak lho no. Ora tau diulang ora. Dadi mbiyen apike wong tuaku ki wis ben sakarepe. Bocah iki arep seneng wayang model sapa ben ditiru. Oh iya. Ora kudu kaya aku. Ora kudu persis aku. Ngono. Heeh, kuwi tenan aku omong dhewe, mayang sakarepmu. Kuwi mbiyen aku tau diomongi ngono. Wong aku tau Pak nek
turu bareng wong loro kuwi aku takon Pak nek sulukan iki piye? Oh, sulukan yo suluk dhewe, suluk dadak kon ngajari. Goblok. Angger semene goblok ngono aku wis wedi. Iya. Orang gatekke nek melu mayang kae ngopo? Jajan mingan. Entek-entekke dhit. Melu mayang ki ndelok lakon ngrungokke wong suluk ora suluk kok takon diasi atos. Diasi atos ki biyen wis ana. Oh. Dadi mulai sprene iki tak lestareke tak nggo ngendas-ndaske wiyaga. Iya. Anggo ngendas-ndaske piyaga ya kira-kira ngene tak ndasmu atos ngono wis. Iya. Ngono ya Mang. Kuwi wis ana ana. Wo, dadi mula aku mbiyen ngisane nyetel kaset nonton dalang. Wo. Iya ya iya. Dalang sapa wae tak tonton nek kira-kira sing paling tak senengi ya ben dina tak tonton. Wo, ngono ya. Ngepit. Ngepit to. Ngepit mbiyen urung ana kendaraan. Wo. Ngepit tak rewangi ngepit. Tahu aku nonton wayang karo Sugeng. Putrane Pak Dikrusuk ya. Diampiri ngalor lho saka pasutan numpak pijawa diampiri ngalor. Iya. Wah, aku ndelok wayang kemekelen ya lagi kuwi. Sing mayang Lek Toya. Oh iya. Lek mayang ning daerah Manding ngono ngepit saka Mangkusuman tekan Manding kok ya kuat ya mbiyen. Oh iya. Ngepit lho nek ngampiri aku. Wah ya seneng ya Mak. Iya, wah. Nek kuwi pokoke sejarah perjalanan hidup ki pancen ya kaya ngono kuwi nok. Iya. Mayang pisanan, mayang kedua, mayang ketiga lan sak pitulute nganti rampung. Iya. Mayang pisanan ki awan. Oh. Aku janji aku gelem mayang ning wegah nek ditunggoni bapak. Malah wegah, malah wegah. Lah kok jejer pindho ki bapakku ngrebab. Ini aku suluk maune bener bareng bapak ngrebab skleru sulukku. Tekan omah bajing-bajing kene. Anak dalang suluk setuna nang ning pamrap bener cangkeme ora. Aku dadak nusul kok aku ya. Iya ya. Wangsulan. Wangsulan aku biyen rada wani. Iya. Ya wis ora apa-apa mak dadi sejarah. Heeh. Tur iki ya malah dadi kawigatosaning para netizen kok no. Iya, kadang kala aku sok kon nge-vlog piye sejarah iso mayang biyen. Iya, ora nyono nek arep iso mayang kaya ngene iki. Iya, sekolah ning SMKI, wong sekolah ning SMKI aku ya kurang ajar. Iya. Nek ming ra mlebu wis seminggu wae kerep. Dadi nek sejarah Bagong takoni karo Petruk, Bagong ra mlebu pirang dina? 3 sasi, Pak. Ngono kae. Kuwi asline lakonku dhewe. Oh. Kuwi nek ra mlebu ya 3 sasi tenan, etel kok aku. Iya. Santai kok. Iya, wong ora aku mbiyen patokane ora lulus ya mbok wis. Ya dilalah. Dilalah praktekku ki paling apik karo Suwargi Rama Cip ki mbiyen anggere kanca-kancaku do praktek pedalangan iki aku kon jajan. Ki sing maju sapa? Seno Pak, wis gak rasa maju. Kono jajan ning kantin. Kancane goblok-goblok. Wah, aku ngreleng. Oh. Dadi aku asline mbiyen ora lulus SMKI ning mergo dibantu karo Rama Cip karo Suwargi Rama Basirun. Kuwi dadi lulus. Oh, kuwi fakta no. Nek bocah iki ora diluluske, aku ora mulang nang SMKI. Lho, piye? Diluluske. Oh, guru-guru liyane wedi. Iya. Mergo kuwi mbiyen mumpuning dalang kok Rama Cipta karo Rama Basirun kuwi mumpuning dalang. Wis ngendika kaya ngono wis. Mergo bocah iki potensi. Potensio. Iya. Potensi. Heeh, potensi. Dadi nek nganti ora diluluske piye kok keterusane dalang anu pedalangan ki piye? Ya, wah diluluske. Diluluske? Ya. Kanthi nilai top. Wah. Wow. Kowe ngerti STTB-ku nem kuwi 9 kabeh. Kok iso? Tak ganteni dhewe. Dadi kowe nek kuliah ora ketompo. Wis ora iso kuliah, wong STTB ki tak tulisi nggo boksi dhewe kok 9, 9, 8, 7, 9. Kok cara ngleleng. Iya. Ora ketang leng gunggung sumsum kleru. Iya. Pancen jon nekat ya dadi jasamu saiki wis sembuh radong aku. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Heeh. Matur sembah nuwun lek margi, ya margiyana, lek margiyana lek Bagong. Iya. Ya wis penuh dengan likaliku kok, Nok. Ngono ya. Heeh. Ya nembang meneh. Ya. Sapa saiki Mbak Ayu, Mbak Ayu? Ya, sing suarane iso diaturke, ya kabeh jane iso ning Mbak Ayu ki sing petingan. Ya. Ya jumeneng Mbak Ayu. Ya, wah iki.
calon sinden-sinden sing apik-apik. Iya. Eh, Sugeng Dalu, Pak. Heeh, Sugeng Dalu. Ngaturake Sugeng Dalu Gusti Yudha. Nggih, Sugeng Dalu Gusti. Kendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat. Nggih. Nggih piye kok malam? Nah. Langgeh niku. Gusti Pangeran. Bu Bendoro sih. Oh, Gusti Bendoro. Pangeran Haryo. Pangeran Haryo. Yudhaningrat. Yudhaningrat. Ah. Nggih. Ngono. Ya, arek ngaturke tembang apa sing jumbuh karo pinangan teno? Ya. Tembangan sing iso dienggo pitutur jane ora usah perlu dilaru-lari. Kabeh tembang ke semua pitutur. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Mangga, apa? Anu. Dati-hati. Dati-hati apik, wi. Ya, mangga dibawani. Ya. Kegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Ya. Mangga. Garane wong akrami dudu bondo dudu rupa suarane apik pasuryane ya becik ya wis pokoke wis klasike ya mumpuni iya ya mak iya amo bojon dalang ha iya mboten nate mayang kok dalang pateni e ngopo taun 2019 iki blas ora mayang bojo ya blok ya wis ora apa-apa. Emang dalang pemilu jaran. Kok dalang pemilu iki piye? Lah 5 taun pisan. Atos kowe. Karo bojone dhewe kok. Lah nggih niku kenyataan, Pak. Ya wis ora apa-apa kudu tak trima. Sopo ngerti sesuk ana rejaning jaman? Del. Wo. Del nggayuh ngawiyat. Tegese jenenge ngumbara ngawiyat ngono ya. Mulawali ing jaman ngono kuwi iki ora usah perlu dikuwatirke. Ya. Gampang
den angel angel ke ning gerbini ora sida kok no lho meteng kok ora sida pertumbuhan janin kurang sehat wo mula terus daripada ora prayoga ya luwe becik diturdani ya wis pancen bocah kuwi wis ora ana wo terus ditokke oh iya jane ora apa-apa lho ben kok mboten napa-napa pripun? Ya metune cilik banget. Anakmu ndi, Kes? Lah iki. Iki apa te? Gile. Ngece. Lucu lho. Awas. Tenan. Pakane ndi? Ngece. Tan kena kaya ngapa bangga geli sing kaya ngapa nyatane kelakon sepreke nanggil nanggil nanggil
senyum. Iya. Eno, eno. Mangga. Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Yo, sing wis kebareng nyekar dadi ati. Heeh. Ayo rada disengko sithik, Nak. Yo, ndak wektune selak ngoyak. Yo. Ora kesusu-susu to, Mak. Iya. Ayo Mbak Elisa or karo Salaso iki mau takokke kalau Pak Margiono. Yo. Ki Elisa melu ora melu, wis rasah kuwatir, Le. Yo. Mergo Mbak Elisa iki yo siswa utawa mahasiswine Pak Margiono. Pak Margiono ki mbiyen ya kerep sok nang isi. Oh. Ngopo? Ya mbuh dolan wong akeh. Ya. Ya dadi paranpara nang kono ki ya sok-sok dadi paranparane para mahasiswa-mahasiswi. Lah iki Elisa iki lulusan saka Institut Indonesia S1-ne jurusan pedalangan. Oh. Mula yo sok dolan mrene yo, Mak. Iya, kala mangsa dolanene njaluk lakon karo njaluk beras, iya. Ayo, Sah. Ya. Ge sugeng njaluk. Sugeng njaluk. Ge leres sanget Pak Seno. Niku nggih sami nek kalih Pakde Margi niku nggih kados pun bapake diyambak. Heeh, bapakmu dhewe. Ke bapakne dhewe nek mriki nggih takone ya sejarah. Pokoke nek sama teman-teman sejak apa pedalangan kabeh nek takon sejarah ya mesti ning kowe nenggone Pakde Margi. Nggih, pancen pinter. Panjenengane iki mbok lakon kok iso templek ning otak kabeh lho. Iya. Nggih. Tapi mungkin nek nyejarahi wong niku kayak mesti 2 jam, 3 jam, 5 jam rantentek kuwi engko wedang siji iki kurang. Kudu 5 pokoke nek. Iya, iya, ya ora apa-apa aran ya sejarah iki penting. Nggih, tapi nggih saya sangat mengke cerita kata tentang zaman biyen, tentang Seno piye wes paling seneng nek diceritani Pak Seno, ngono ya seneng. Loh, wis cerita tentang aku to? Lho, aku kan penelitine Pak Seno, ya nek nyeritake Pak Seno biyen dase gedhe ya ngerti aku. Cerita tentang sing tititku diucek-ucek ora? Ha. Kuwi pada mulanya itu kudu matur nuwun karo sing nyuling mau to Pak Seno. Iya. Mbah Yetno. Mbah Yetno tanpa Mbah Yetno ora iso sakmene gedene. Sakmene gedene kaya wis weru-weru ora. Rahasia iki. Iya. Pancen yo bener kok yo Mak. Iya. Nggih, kula niku keriyen sering sowan mriki. Ning nggih riyen niku wonten napa nggih? Wonten masalah terus kula jarang mriki soale mantane Mas Catur mbiyen niku sengit kalih kula. Oh. Ya saiki wis ora kok. Nggih sakniki sakniki kula akur nek kalih sakniki kalih Mbak Anggi niku. Mbak Anggi. Jenenge Mbak Anggi to? Mbak Anggi. Anggi-anggi orang-orang nggih mau. Mbak Anggi kalih Mas Catur niki wau jane arep nembang lho niku kekalihipun niku wau. Heeh apa? Nggih ajeng nembang berduet berdua. Mbak iya tok kancani kon rene bocahe. Catur kali Mbak Anggi pundi nggih. Ben prisa manten iki sing endi bebek. Tur catur. Iya. Ayo kene karo manten wedok aku ya tak weruh kaya ngopo. Mantene wedok kok durung tak weruh aku. Iya. Cantik lho Pak Seno. Heeh, aku senenge nek weruh manten wedok. Oh, seneng lah. Endi? Ayo ben mlaku sik. Arang yo dalembe isih wetan. Kene, Tur. Ayo, ana ketang sak gempriyang-gempriyangan. Sak gempriyangan. Niku Mas Catur niku nggih dalang. Ning dalang wedi suluk niku nggih ya. Ya wis ra apa-apa. Angger suluk wedi tenan niku wis. Biyen jurusan pedalangan Catur. Njeh, niku Mas Catur niku tahun 2009 kula 2011 tapi le lulus dhisik kula. Mas Catur niku betah tenan nek kon sekolah keset tenan.
Iya ora apa-apa orang ya. Iya. Ya sini lho. Liwat kono, liwat kene. Ya bojone sisan bojone. Mbak Anggi barang kok. Ha iya. Ngomong kowe thok nggo ngopo? Ra wangun dipajang ning kene. Niki Prof Kasidi Hadi Prayitno nggih wonten. Wah iya. Nggih wonten. Wah. Pak Lek ku ya niku dosen waliku Prof David My Love. Pak Lek napa niku, Pak? Pernah karo aku nek nyeluk Lek. Oh. Lek kok gedhe? Aku gedhe ning cilik. Apa cilik, Pak Prof? Ya. Nggih. Profesor Kasidi. Iya. Jalane buntet nggih paringi margiyono. Wah, iki jan. Paringi margiyono. Ada jalan jare. Ada jalan margiyono. Ya. Main mantene main munggah. Ya. Jeng nyekar. Aku ya mau ya dititipi bojoku. Bojoku ya tak jaki malah anake ra gelem melu. Wah, wow, anakmu. Anakku sing lanang ya ya meluno nelek Mbah Margi. Moh Pak aku arep sinau. Ya wis aku yo ngono. Anakku sego banget kono. Wah. Wow. Sinau terus anakku. Beda karo bapakne ya. Kantil wis. Lah niku wantene mriki kene. Mriki Mas. Mriki. Oh ya ditabuhi. Tutuk. Iki mantene. Cantik to Pak Seno? Kancane kok. Heeh ning terlalu kuru. Iya. Piye to Mas Catur iki kok kuru piye? Ternyata selirane Pak Seno niku mboten tebih kalih Gusti Yuda. Oh, sak jalan. Oh, iya. Alhamdulillah. Aku kerep gentenan kok. Iya, Gusti padha karo aku selirane pokoke. Iya, iki to mantene. Kowe entuk ngomong-ngomong matur nuwun apa piye wis ra modal ya piye. Sing wangun Pak Seno sing tak sambati kowe ora sambat. Lah kowe kuwi. Lah iya to. Kan iki wong akeh ora mung Pak Seno. Nggih, kula tak matur kalian Pak Seno, matur sembah nuwun Pak Seno sampun kersa ngregengaken Rabi kula. Ya ora apa-apa wong aku wis janji aku wis tau muni karo mbokmu kok neng bapakmu ra ono jaman semono. Ya, bapakmu ra ono lunga terus tiba-tiba teko ibumu iki muni sesuk iki catur arep dadi manten le ngono. Ah wayangan opo piye? Tak wayangane wis rasa ragat opo-opo ragatane tenan lho iki. Heeh, aku bar muni ngono kuwi ya getunku rasa. Aku terus nang dalan iki cangkemmu tak tapuki dhewe kowe iki ya ngopo to ya. Ana wis kebacut muni kok ya wis. Nggih gandeng jenengan kersa ngregengaken teng rabi kula binjang nek jenengan rabi kula regengaken. Cangkeme. Oh nggih sakamat-kamat nggih kula nggih saged. Iya lek. Eh dibusak lho iki. Soale bojoku nek esuk-esuk nonton. Anggere tarik tangi turu gelem ngopo-ngopo karo tuturan karo nonton streaming ngene iki. Ha iki kata-kata Lik Margi mau. Nek ana anak takon bapak iki mesti. Ha apa Mas? Hooh aku ya. Iya. Ayo kar anu gentenan saiki ya. Mau Elisa muni aku ra udu aku lho iki tur iki Elisa sing mau muni mau mantene ajeng nembang. Iya. Mau kleleng kok kula salami. Kok aku nembang lho ngono. Gayane kaya apa? Kok iki biasa wae to rasa kaya ngono kuwi. Kaya ayo nembang apa engko bojone lho. Heeh. Ayo nembang. Kok suluk ah, suluk. Suluk lho no pakasite dibiji lho. Aja, aja. Nembang wae sak isamu apa ning sing anu kat-kat tentang tresno. Iya. Rondo nunut. Cinta ini memang tak pernah ada logika.
Iki anake Pak De Margi Bagong yang sangat membudaya Jawa, agune Agnes Monica yo ora masuk. Bapak karo anak kuwi ora iso nggo takeran. Bapakmu karo kowe kepiye? Halo kowe. Lah iya ya. Ya sing apik ora sembrono ora. Ben anu do preso wae. Putrane Pak Margiono kuwi ya ana sing budaya. Ya. Nek akon kakangmu malah ming coplok mripate engko pendono-pendono. Asa kakangmu tutun kang gre omong rak. Nanti sok tak tadahi matane kok matane. Ayo, apa? Pelok. Oh, pelok. Iya. Selendro songo Pak Geter. Oh, selendro songo. Lisa iki lho aku Lisa. Sing positif to. Ya, tanahe wektu bebas kok iki arep limbukan tekan setengah telu ora masalah. Ha nggih nggih Pak. Wong aku wis entek-entekan tenan bengi iki. Wis mbayari angkutan, bayari iki, bayari mau isih muni lek lek Bagong isih muni sesuk ninggali lho. Lah. Yo. Rino wengi dadi ati. Wah, ampun. Iya. Na-na-na. Tanpa dahar, tanpa nendro. Apa-apa isi melu marot mong tua indah tanpa dahar njaluk bos. Kayung yun ma rang seliramu dikandung bojone apa ngono lho. Wah ra romantis. Tansah kumawang ing netra jero ati kadung tresno. Kok kok arep takon saiki Pak Anggi kenapa kok seneng karo macatur? Ah, perlu dikono. Perlu diklarifikasi. Karena prejengan koyo ngene suara ya ora pati apik. Kok iso seneng karo macatur? Oh ya ngunekke catur kok prejengane koyo. Suara ora pati apik kok iso seneng. Tresno iki ora perkara swara, ora perkara rupa, mula ana tetembungan tresno dudu bondo dudu rupa ngono kae. Pak Seno iki Mbak Anggi po, aku takon Mbak Anggi lho. Oh iya. Napa Mbak Anggi kok saget tresno kali Mas Catur lho? Pertama dari mata turun ke hati sing marake apa wis kok matane ora wangun blas. Oh bener makane jarene mergo ora nganggo kacamata. Ah iya. Unek ngau kacamata getun. Bareng digoni kacamata. Loh, Mas. Kok semono? Amargane kacamata kan tambah gede. Ah iya. Kalau ketemunya di mana, Mbak, sama Mas Catur ini? Di kantor. Oh, di kantor. Berarti ketemu sesama karyawan. Ya telaten pokoknya anggar telaten. Apa-apa iki anggere telaten. Kuncine wong wedok iki luluh anggere telaten kok. Misale tompo kantor, kanca kantor ya ruangane Mbak Anggi iki ngusliwar, sliwer catur iki meng ngopo? Mlebu meneh iki anu data yang ini belum anu bali metu meneh. Iya, ah meng ditelateni ngono. Bener Pak Seno bener banget lho. Witing tresno dararan saka kulino. Iya. Sinden wae yang ngono. Ha iya. Anggere muni ajek ling ngeterke, ngeterke bali anu angkutan ngeterke. Ha, sege terkena. Ah. Pokoke men gampang angger ning bes linggo jejer ngono. Nek sinden karo Wiyoga ngono. Aku dhewe iki ngalami kaya ngono. Pertama ning jejer sike bar kuwi digecangi tangane ngono. Jaluk nomere alah seroman kere nek karo Wiyoga. Jero ati kadung tresno tan liyo hamung sliramu
satemah loro asmoro Mantan cekale. Iya, wah, ayo Elisa yo pinter mlekoto. Iya. Ya aku mbiyen di mlekoto terus ae iki kurang ajar omah siji iki. Ya, sing arep nembang sapa? Lamat wus katon tejane. Teruske, Tur, yo. Karungan. Lamat wus katon tejane. Wong katon manca aku wirajane sinawang bosani besengut bimbo patu Bye.
matur suwun. Sampun nuwun, matur suwun, Pak Anggi. Pun nggih, Pak. Ya wis kana. Heeh. Ora nyawer-nyawer po. Ora modal banget to Mas kowe iki. Kowe li saya ora mesake. Manten lagi wae seneng kok iso kok nyawer. Iya. Wis ben nang kowe wae. Eling, aja lali. Ora. Oleskan sebelum dipakai. Ojo suwi. Aja kokean panas. Kapiyarsa swaranipun ler ombak ing sampun rawuh.